Isih nggih dalan kang gareng. Nggih dalan kang gareng. Kopeng mesama sabutan aku trimo kena tak tanggo aku golino wangi dan cari wong aku tapi Genten koper. Alhamdulillah. Lek urung bar urung tangi ngopo tangi turu sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora sah tangi wis tak salamne ngopo kok tangi barang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kula sing teng mriki muga kabeh akeh rejeki. Muga-muga panjang yuswa. Sehat selamat. Allahumma. Wis sehat purung. Wis sehat purung. Untung. Ngopo kok iso nguntungne aku? Kan yen aku wis bathi kok. Ngopo kok ya? Wis sehat purung? Sik metu kuping ambekku. Ya paling ora nang nggone Mbak Yumu ya ngadeg sik to, Dik. Ngadeg sik, ditata ambekane. Ditata ambekane, ditata napase, panggih dulur-dulur wonten mriki.
salam sing apik, salam sing becik karo dulur-dulure. Iya ngene mbahku lho iki. Lah ya paling boten kan tata cara budayane adiluhung wong kudu sopan kelawan santun. Oh, kuwi kudu. Ngapunten lho Mak Cangik. Nggih, nggih. Kudu salam ya sing apik. Dadine paling ora ngatur napas. Wong ki yen ngatur napase diatur napase dadi kepenak yen ngomong mumpung audione ya kepenak. Ngadepi karo para sepuh-sepuh penonton kabeh. Dadi kudu ditata napas sik. Iya, paling ora salam ya sing apik. Karo dene jenenge ning gone Mbak Yumu wedok lho. Karo dene ning gone Mbak Yumu wedok kuwi lha jenenge wong ki kudu ikhlas lillahi ta'ala. Heeh, cocok. Kuwi kudu ikhlas lillahi ta'ala, awakmu rene hibur dulur-dulurmu dhewe. Ditata karo dirasa. Mergo wong jenenge wong nikah nuwun sewu. Tenggene mbokmu cilik, Mbak Yumu ki nikah utawa tasakuran. Iya. Mula saka kowe kudu ngati-ati ngomong sak omong aku jenenge wis diarani wong tuwek ya. Jane wegah tuwek aku jane iki. Terus? Heeh. Wong KTP ku seumur hidup kok. Mula saka iku aku arep ngaturake. Iya. Ya jenenge wong Jangkrik. Nek kok ngomongi kapan? ya wong awakmu ku urung-urung wis tuwek ki ora kena nesu. Wong tuwek ki ora kena nesu, wong tuwek kudu sing sabar. Mula saka Innallaha Masobirin. wong sabar dadi kekasihing Gusti. ya ngono to salam. Mula saka kuwi kabeh iki ya kudu ditata sik. Wong jenenge kabeh iki arep ngaturne utawa ngluk salam. Mula saka kuwi aku ki ya arep ngluk salam. Ya wis ngono, heeh. Dadi ngene. Ya. Bengi iki nyun ngapunten lho Mas Cangik. Ya nggih Mas Cangik nggih. Nyun sewu lho Mas Cangik. Nggih mboten apa-apa. Ya Allah. Wis kono. Arep ngomong apa aku ngelali nggih. Wong jarene mau arep salam, tanteni lho wis tak ngei wektu karo awakmu lho. Kok ya ndang salam sing apik didongakne karo mantene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek tetepangan nami kula Percil. Lah mau percil kok saiki tanggapan ning Blitar lho, kok percil nek kene lho. si ngomong percil mau sapa? Awakmu Kenyih. lho sapa? Derek tetepangan nami kula Percil. Kowe ngomong apa kowe? Lah penak-penak wong turu mbok gugah. Heh? Lancang kowe. Penak-penak wong turu lho mbok gugah ku lho. Penak-penak wis kenalan lho. lah ya kenalan sing apik. Ya lak kekrek lambemu kowe. Yo kenalan sing apik Ya, karo nang kene. dulur-dulur kene kok ya Iki ya ya sing kenalan ngakoni karo- sapa ngono lho. Ngapunten ingkang kathah. Para undangan rawuh sedaya kusipun keluarga kula sing wonten Karanglon iki. Derek tetepangan nami kula wis ngerti. ya omong dhewe to kene kan sing ngerti menggon siji. Oh nggih. Ya. Nami kula Gomir. Asli. Sama Semir. Semir apa? Goren. Alah. Goren. Apa rupaku kaya nggoren ya bengi iki ya. Ngale ora tak dopak lho ora ngale. Dikira aku ki adimu Ren. Kang, aja plentas-plentus paling ora ki awake dhewe ditunggu wong semelembane dipirsani lho. Awakmu ki ndang satset ngono lho ngomong jenengmu sapa omahmu ngendi ngono lho. Kok ndak kok ngedinteni. Lan duwe omah apa ora? Lho kuwi lho pertanyaane. Ya. Mir, Dalem macange. duwe omah apa ora kok ya ndang ngomong. Alhamdulillah. Kula nggih gadah griya. Cagake pira? Kada cagake niku 8. 8 nggih. 8 mburi 4. Ngarep 4. 10 Nding. 10. Kiwa tengen loro-loro. Lah kuwi omah apa arep rubuh? Entrae arep amblek lho, kenyih kowe. Kok ya dadi dagelan semono lawase paling ora kaya Mbak Elisa iki to. Dadi kaya Mbak Elisa iki daleme wis dhuwur banget. Daleme bawera. Lho kok iso omah rubuh kowe sombong ngene kene lho. Karepku ya kaya sampean, kaya Mak Cange wis duwe gubuk ora ketang elelan. Iya. Lah resik rene kowe. Lho kok iso resik iki dipangan ngopo?
Wis tak ngerena-rena. Ya kok dadi seniman ki kudu awakmu sing sportif oleh rezeki sing barokah saka dulur-dulur diterapne sing apik diterapne sing becik. Karepku ya ngono kuwi. Kok ya dadine saurunge ngono kuwi ya awakmu mau salame wis apa urung to iki mau kok tak enteni kok menggur mulek.